Blegegek kugek sadulita mel persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon kerawuhan ndara-ndara kula ndara Pandhawa malah sinuwun Ndarawati sinuwun Mandura ugi kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki enten apa to, Gus? Lakon janur gunung kadingaren. Ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Ndarawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden-pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendapi Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Ya Kyai Semar. Pusndak tampa karya bombong penggaliku. Ora liwat pudya pangastawaku tampan ana Kyai. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo, Kakang Semar kaya wis ora kepenak praptaning nata Ndarawati ana ing pendopo. Padusunan Karang Kadempel kene Kakang. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Wah. Dipol ndak tampa. Ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Lah. Nala Gareng Petruk Bagong. Karang Kadempel kerawuhan pepunden-pepunden. Aja ninggal marang tata krama. Aja ninggal marang unggah-ungguh. Kowe ngaturna bekti kelawan pepundenmu ingkang katemben rawuh iki, Panakawan anakku. Sinuwun Darmakusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampan ana. Sinuwun Ndarawati bekti kula katur. Ya, Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampan ana Nala Gareng. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampan ana. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Janaka bekti kula katur. Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampan ana. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Ora usah kesusu to Reng. Ayo mbakekke ratu-ratu iki gugup Petruk aku. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Ya Nala Gareng wis ora kurang kepenak. Iya, Nala Gareng kaya ora kurang prayoga. Sinuwun Darmakusuma bekti kula kunjung nggih Ndara. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana. Sinuwun Ndarawati bekti kula katur. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana. Lho nggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Wah Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana. Lho nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya. Petruk kantong bolong ndak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo, Panakawan kaya ora kurang prayoga mlaku ana ing Karang Kadempel. Sinuwun Darmakusuma. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong.
ndak tampa Ponokawan Bagong pangestuku Tampanono. Nun nggih, sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Sinuwun Karasena. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku Tampanono. Nun nggih, sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Sinuwun Baladewa bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestuku Tampanono. Nun nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Ndara Janaka bekti kula. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanono. Bektiku katur ya Reng. Oh iya Di tak tampa. Pangestuku Tampanono. Truk bektiku katur. Ya Dik. Bagong pangestuku Tampanono. Bapak Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, lha kok beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene katiku Bagong pangestuku Tampanono. Mugi-mugi saged andadosaken jimat paripe Bapak Semar. Iya. Dipun prayagaken anggenipun lenggah, Pak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggonmu lungguh. Nun nggih, ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe. Ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep ngladeni bendara-bendaramu. Nun nggih, ngestakaken dawuh Bapak. Sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos, upami Semar menika kadak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi mangke pinanggih kalepatan kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke Ndara. Kula ingkang ngabdi pun Semar nyadong dawuh Den. Gagang Semar, kula wonten dawuh. Ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Nayantaka. Jernyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Darma kusum lan sakadang kadhian rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Nayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikaning Kyai Semar? Kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmane tumraping para Pandhawa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, praptaning Natandrawati ana ing Karang Kadempel, aja gelo rasamu, aja lara atimu. Sayekti nalika semana aku prapting negara Ngamarta, para Pandhawa wis tata-tata bakal budal lumarepun ing Karang Kadempel. Mula tumuli Natandrawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi, Kakang, ngemuti lamun Natandrawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka. Aku tau mbok mong ora ketang ngamung sedhela, nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Darmane Kyai Semar minangka pamong ingkang ngomong lawan Natandrawati. Mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jengaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar, semono uga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel. Mula jroning pendhapa padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa? Baladewa kepengin mirengake marang sabdane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan, Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darmakusuma, Kyai Nayantaka. Matur nuwun Den, matur nuwun.
Kula niku gumun. Wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik. Donya niki wis kentekan wong becik. Saapik-apike wong mesti kesasapan watak ala. Niku wis dumadi enten jana luka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti dene speranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak angkara budi candala. Lah kok isih ana satriya sing penggali kaya pepunden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggalihe kaya ndara-ndara kula Pandhawa, satriya ingkang ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Monggo racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni. Adat saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye, ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane, lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan mboten. Sampeyan pun dadi Nalindra, pun kekucah Brana Picis, sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar. Isih eling kalih anak-anak kula, isih eling kare kawula sak padukuhan Karang Kadempel sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan. Monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing dedungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula, nileki karo kawula piye ta uripmu, piye ta kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh wae mesti diketok-ketok. Ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh, diketok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo mblendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Nah niki lho sing marayati kula kelara-lara. Kula niki meng kawula. Lah kok dadi pepundhen-pundhen kula Pandhawa tasih emut dhateng Semar. Matur sembah nuwun Ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sak kiwa tengenipun. Wekasan ewoning wong sing watake angkara ketukulan menungsa siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro dadi 10 dadi 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to Den? Iya Kakang Semar bener apa ingkang dadi ngendikamu? Muga-muga pengendikaning Kakang Nayantaka bisa numusi Kakang Nayantaka. Ah, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun Ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kulawarga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning Dat Kang Murmegat binerkahan juwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun Ndara? Kakang Semar supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang. Ah niku langkung prayoga Ndara. Monggo Purbawasesa wonten asta panjenengan Ndara kula Puntadewa. Gandrah ingkang Puspitorum asilring samirana mrih sekar
kadung ngas kandanyo maweraras ernaning driya Kakang Semar, Kakang Nayantaka, tembang rawat-rawat nebi tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna nganti tekan talinganing sun. Apa pancen kepara nyata Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel. Kakang Maradyagi wangsulana pitakoning Nalendra Ngamarta iki Kakang Semar. Mangke riye? Niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula lajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ingkang wis padha rerasanan satemah nganti tekan talinganing Nayaka tumulyana piranganing Punggawa Ngamarta ingkang munjuk atur kelawan panjenenganing sun. Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora mbantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa. Mula pitakoning Nalendra Ngamarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka. Apa pancen bener kaya mengkono? Yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon, Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah, Pandhawa ora bakal owel. Mesti sak biyantu marang Kakang Nayantaka, nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ana ing Karang Kadempel. Tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya? Apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong? Apa wangunaning bali desa? Apa wangunaning bali wismaning para kawula? Mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Puntadewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyaine alus, angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun, katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung wara-wara teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun Ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener apa ingkang dadi ngendikaku Kyai Semar bakal mbangun desa. Nggih, leres. Sabanjure apa ingkang bakal sira bangun Kyai Semar? Gegayuhan kula mbangun desa menika mboten mbangun papan-papan sing indah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel, sak desa Karang Kadempel. Supados tetep manunggal, rukun guyub, tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku ling ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah-sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki, apike nggih kula becikke melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to Mang Penggalih.
Semar niku dudu sapa-sapa. Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula. Kula niku mung batur. Nadyan akeh sing ngendikake nek Semar niku Sanghyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titising dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang manca negari, tiang-tiang liyan kebrayan, liyan desa, liyan negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna. Werna kulit maneka warna kapercayan. Ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan, nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik, ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Yai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mbaka siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik merga iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang. Kaya desa Karang Kadempel niki. Sing kula gawe rukun Karang Kadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi 5 kecamatan terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi provinsi. Provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dateng para Pandhawa sami rukun, mboten wonten ingkang sikut-sikutan, mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan, padha-padha ngurmati tata carane pangibadah. Beda basa ditunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta. Besa beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten elok? Niku sing kula jangka. Kakang Semar wonten dawuh ora nyono babar pisan jebul semono penggalihing Kakang Nayantaka. Tobat-tobat Kakang Semar nganti cumengklungen nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mangkono. Malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalaning negara Ngamarta. Kresna saguh sakbiyantu dak marang Kakang Nayantaka. Weh lah dalah Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono uga aku saguh sakbiyantu marang negara Ngamarta. Ning aku njaluk sesuk upama kahanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan, aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta. Ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih, alon-alon sedaya badhe saged kasembadan. Aku njangkung kersaning Kakang Nayantaka. Yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka mandura bakal nyediani. Kakang Semar, nadyan aku uga njangkung marang kersaning Kakang Nayantaka. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung medun jurang ora bakal silak. Wah, Semar. Nadyan aku mbok dawuhi njegur segara dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake. Aku saguh. Matur suwun, matur suwun. Tentrem ati kula. Wah, kaya
bapak iki nek muni digayuhan kok ya ndoro-ndoro kok ya krasa ya terus. Tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike. Ha ta terus? Ha iya. Wis lereran kok terus wis. Jak omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe sing apik ora lereran ora. Ha iya. Gumun aku karo aku ya gumun kok ora. Ah kowe iki meng anu jenenge ngegongi ora aku ya gumun. Pendak-pendak bapak duwe gegayuhan kok mesti ndoro-ndoro kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah Ndara Janaka ya Kakang Semar aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar aku tok kon jegur segara aku ya manut. Kok Ndara Werkudara ki ora tau adus wae. Kok ora tau adus. Arep jegur segara iki maksude golek syarat srana ka bapak supaya iso kelakon penjangane sing apa sing digayuhane bapak sing dikendikake mau iso kasembadan. Bapak nek muni ngono kuwi, wo itu dadi geni. Apa iya? Heeh. Wah, rasa nggawa rek. Tegese itu dadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan. Mula deloken nadyan ki nalindra. Oh, piye? Apa ora gleleng? Pak, sing perlu tok jejeke kahanane nggon aku, Pak. Nggonamu ngopo? Wis nggon aku kuwi perangkate jan ora sik. Entuk bantuan watu 4 truk ya mung disokke 2 truk nggo kawula. Ngono lho. Dadi potongi arepe piye? Kan iki dienggo apa jenenge? Kebahagiaaning para kawula. Nek kebahagiaan kok dikethak-kethok lek arep bahagia sok kapan kawulane? Iki kudu tak urus, Pak. Wong-wong sing kaya ngene kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Kok padake ban wae. Dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik ki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti, ora wani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tok cek. Iya. Cek bilang tung. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo Bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tok kon ngopo aku manut. Ya. Iki kaman wedange ngetokke. Engko sithik. Apa wis mateng tilik ana sik. Orang wong abdi-abdimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe mer. Ha sebabe banyune lagi digolekke. Apa asat sumur asat iki banyu lagi digolekke. Sabar nggih Ndara. Bagong ora dadi ngopo? Wis to, ora usah repot-repot. Bagong ora usah dadi ngopo? Ora usah repot-repot Bagong. Aku wis sanggup bioglas. Wah, gaya. Minuman kesehatan. Ndara-ndara iki ora mung cukup wedang putih tok ning bioglas. Engko darane tawa lho terus ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun priksa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabeya. Merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabeya. Menyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya isa gumregah sengkut gumregut mbangun Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Ndara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan, gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujute napa ndara-ndara kula suwun ampun ngantos wisa lumuh ngentasi perkara. Ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur.
Nek godane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali Ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Werku, Ndara Janaka, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Ya Semar, aja kuwatir Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka, Kakang Badranaya. Sikra-sikra yen permana ganca sikra ngraken awang sesangka Nalindra mbak marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurta kura reka kiri-kiri ro nanggono magawe gelari wang-wang tidem madaning padukaning Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhangaken pandhiripun Lurah Semar Badranaya ingkang pungkasan ndadosaken legek madaning pendhapi ing Parang Kadempel. Radanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanjut minangka wardu kanyut ujare meganten wardu jare wangeca nang durung abang ndura manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba pihak ngarsa tangeping murika seban punamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan prokorake gajah medha saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling nalindra gagah pideksa ingkang wantun miyak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan minggah madaning pendhapi galea nganti kaya barung nganti nanggap mangrombang para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggih njaluk dalan
ati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng bawita dencengan rumangsa ora dolanan kelut iki kok malah ana Nalindra sandhangane ting Srimbang ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandhangane ting Srimbang ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun-inten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Duh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Dudha Manangunung Bojogati Juru Dyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, dalah. Wah, tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngandha, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, lha mung wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki mung bale wis maning kawula cilik. Wah, adalah jagat Dewa Bathara. Nganti kondhangku ning negaraku wae kalah karo kondhange Semar. Monggo Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja? Iya, dasar kepara nyata. Kenceng manis apa kenceng? Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar para nyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar Drajating Batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandhangane ora panging sandhangan cara Nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian.
Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong ngelok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negaraku wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal 1000 dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrana. Niku pun biasa. Edan kekuwatan apa? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur demat yo. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedhianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Ning negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone digdaya kliwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi mbiyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sakarepe. Arda majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu. Aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Mbau Denda ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melet-melet ya mudhara. Iki termasuk nganu reng, termasuk apa pemain bal kok. Turu apa reng? Ayo mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk enak banget. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni yen to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya-biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau? Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku lagi dikeman welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan wekasan landang lara, sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh yang padha tekaning pati blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negaraku bisa waluya nirmala temajati jati tengah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelem, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Batasari, Mbak, ya prajaku. Mar, yen kowe kepengin njaluk pitukon apa, kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar.
pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing Magrong. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Yo. Jarikmu wis ora wangun dienggo. Ganti jarik sing prada Mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi. Supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumomo, panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita iki. Ning yen kowe njaluk ijol wujude lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Mbotosarimbat. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku ing Mbotosarimbat, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mbotosarimbat, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngluda paripeksa lawan kowe. Aku ngluda paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Sowoy, aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene rajamak-jamak. Iki sapa iki? Lek nomripanmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkudara Raden Antasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedela. Moh. Alah, moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sagedhakan iki, aku aja tok anggap bergurau. Ata aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu? Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kadempel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kapolsek kok wetonan Soping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crita ora usah crita, Gong. Oh, butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggolan Jagat bakal boyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar.
Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karangkadempel. Karangkadempel ki bumi kelahiran kowe, Mas. Karangkadempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir ning Karangkadempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karangkadempel. Sing wajib aku iso njaga Karangkadempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karangkadempel, arep gawe geger Karangkadempel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku mas ngaku Antasena. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklik. Rupa kok kaya dingklik ya, Tru. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklik. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi pepalange Prabu Panggolan Jagad dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya akeh Nalendra. Ning kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karangkadempel do mapan ning Karangkadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh? Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karangkadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono ning endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekani pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapan ning Karangkadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nandhang karo Bagong. Lah Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape bathang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bawenan. Arwani karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat modar kowe. Centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon.
Kula mboten akon sampeyan, kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangka, sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampeyan niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong Jawa kejaba aku Ndara niki mang tendang. Iku kalimat perintah. Berarti sampeyan kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kamen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampeyan kok. Masa sing nendang sampeyan sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau. Tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku Panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakepenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dan ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Duryudana kok. Oh, apa Bagong Petruk edan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Ah kok gagap-gagap. Mak teratap aku. Werkudara nek ora iso ngrampungi tegese siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono lho karepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cajire iye. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tua-tua Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, rasa edan kok. Ora tututi. Gong rasa edan ora sah. Gong ora sah. Rasa di ngono ora sah to. Sabar. Karo bendara kok semen ana. Semen to, Tru? Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah. Lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Aku yae, Tru. Ben ora. Kok ora tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Mau tak tutupi iki ya mung kanggo akting kaya mudhara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku takoke.
Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Ha iya. Bener. Sinuwun, kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindahipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane sae do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, pono kawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Ya karo calo karo Petruk barang ya, Tru. Ayo. Ndak engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar. Ngestoke dawuh sawontenipun lho Ndara. Daranipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis, Pak. Syukur. Jangan lombok. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak, Pak. Akeh iki nggo aku lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggya yuwana. Sapa ana satra kanthet ngeyayet beringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Aja mati tanpa aran. Iki Wadyabala. Andaning Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata. Sapa luwih dhisik ngaku? Tumenggung Prawara Kendra, tumenggung Prawara Kendra dasar kepara nyata kowe sapa? Senopati Ndarawati Raden Haryo Setyaki. Raden Haryo Setyaki. Ayo, endi Semar? Bakal tak boyong nganeng negaraku dadi srana waluyaning projeng Mbata Sarimbak. Nggone ketaman Pegebluk. Kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Babu Barawa. Wani ana sing tawedeni apamu lena pangen tebak dadamu kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Menggung Prawara Kendra.
Tumbak jebol dadang maning jajalan sukertaning bauna iblis lanat wae lah. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong Karang Kadempel mongko mung kawulalit. Ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju, mboko siji maju bareng ngono leganing atiku. Raden Setyaki dasar Puranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Endi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Mbata Sarembag. Soboyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati.
Kowe pengen mati mungsu Prabu Panggolan Jagat kelakon penjangkamu. Ora usah kukian pepanggal. Kene margani pati walat. Ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolaya apa mbok anggep wong loro saudon telu surwan. Ayo, iki Prabu Panggolan Jagat Nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk gaman apa? Den, Ndara Senjaki. Wungu Ndara. Sampeyan iku Senopati Negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembadane maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok njero ora eling Purwadasina niku nek cara kula isin. Wungu, Den. Setake tinunun kadanira wirang tumandang. Setyaniku karwanira Petro non ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling. Wah, Ndara Werkudara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kadohan clurut jelek dinjleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Ndara Werkudara mlayu mriko nututi. Ora pati ndonga ngono. Yen perlu dikrubut tak krubuti karo Kakang Mas Yodipati. Pun monggo mawon watone Karang Kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula nderek terus. Yo terus. Raden Werkudara sing mau tak takokke karo Semar Badranaya dasar Baranyata Prabu Panggolan Jagat piye kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki ayo semingkira kowe aja bakal boyong karo Semar wis kandha ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu kowe semingkira piye semingkir yo aku gelem semingkir watone iso mboyo karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggolan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur secangkah. Wah! Gong tak mod ndase ratu kok gragas sapa-sapa dicokot Ndara Werkudara dikapake aku weruh terus ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndrumak cekel nggon gulu Ndara Bratasena nganti ora eling dilingke Gong gah kok mau iki nek dilingke ora eling terus nothok mbok wis rasah ngelingke eling ya karepmu ora ya wis
Emut Den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan niku satriya peng-pengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglithakne cara kula isin. Eling Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Heeh. Ngaku wis apal. Wong perang ki malah dielingke kaget terus sing nang ngarepe kowe terus brek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ah iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nothok ndasku nang pendukan Karangka Dempel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak baratus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku tak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sowo sing padha karo kowe? Petruk. Petruk apa aku? Petruk. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wit mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Oh, Iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bungasa tak rampungane dhewe. Wah, Ponokawan edan. Karo Bendara arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tak ngelamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikmu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ono minggat to. Ya wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan elehku. Anu kono kemakon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo adu tangkeping aja antahan bau. Ora tatanan. Kekuatane ngedap-edap bibiyo ya. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek. Sumrepet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe ngletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat.
Ayo, amuk regane ati. Kena pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati, nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit. Bondo tangane krincung sikile leboke pakun jalan si Werkudara. Iya. Sawaska kadohan Nadyan aku durung tau tepung nanging kae ujaring akeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satyane bagus gaya teja pengawak tirta pamrujenar kaya kencana sinanglik kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati Warna. Pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka alah dalan Nadyan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang prajurit iki leboke pakun jalan dadekke siji karo kadang itu Puntadewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rana Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Wah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu Sakwulan Werkudara Putri Janaka ingkang wis tak rangket. Wis padha tak bondo, tangane tak krincung sikile, wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit! Bondo leboke pakun jalan Puntadewa.
mlayu-mlayu ning ngopo? Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangaksami nggih. Yo, ning ngopo? Piye kabare peperangan jroning Karang Kadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ning ngopo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Yo piye? Nika semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Painah ora. Sing apik lho. Panah. Hah? Panah. Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Ya wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Lah iblis lanat. Gugu karepe dhewe Petrus Wingkra ratune tak golekane tak ajare legane ati yo. Ming mlayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku. Lamit. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske moto entuk pipi. Oh ketegelen kowe kok nek ngepaske mata iki. Men sakan Hati-hati ya Gong, iki muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya. Den, ngatos-atos Ndara. Nalindra Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning kowe arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara, Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu. Urip ana ing alam padang saka panguwasaning Kyai Candrawirayang Baladewa. Kaya kilat kesit pindha tadhit lambahing jemaring Kyai Candrawirayang nalika semanten nata Mandura datan Graita kenging dadane panandhening mangke boten sirna margalayu nang keparing Jawata ical wujuding nata Mandura ana wujud sardula sak gubuk penceng gedene kagiat kadrakarsa sanggya para punakawan wau.
Sukertaning jajalan Sukertaning bawana wah menungsa licik kowe panggolan jagat durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewaya menene yo yen berat jueng-jueng kuandamu Den Ndara Den riyen Den Petruk ngopo Petruk? Petruk ngopo? Sampean kok mboten krasa. Sampean le tumbas jaket teng pundi? Jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko nek sampean ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apik iki. Anggoda, anggora. Ngarani anggora kok anggoda iki munyuk kok. Sing riwu-riwu lho. Ha iya kae anggora. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora Gong iso apa Gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggolan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana selang iki apa kaya ngene selang biru macrep ngono Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene dikandhane mesake nang ngono kuwi Den kowe nggo pengilon ora le nggawa pengilon ngotan bunter lho cilik kok nggo kaya ngono tok ngapake tak tangani ning sandal e oh ning ana wong wedok tak ngeki sore nang nggo ngincen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi to. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku kowe. Ayo Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Lha dhewe ya ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujude Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lha iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Ora dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Tenan, Tru. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak ndasmu, mudhar ora aku. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus ki apa? Ora usah dijelaske, ndak malah. Butuh wektu. Ngeten mawon. Piye, Petro? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalarane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar nggih. Semar, aku tulungono wujud kaya ngene, Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan wulan wujud dadi Sardula kaya ngeten niki. Blegegek kugek sadulita mel Semar mati aku.
Aku tulungono Semar, aku tulungono Semar piye kanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo Panggulan Jagat. Pusakane Panggulan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggulan Jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampean kena pusaka iso dadi sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulungono Semar. Aku tulungono iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampean iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampean kudu iso nemokke teng pundi ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara karo Panggulan Jagat. Nek sampean iso nemokke iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka? Kula kinten sampean bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampean ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampean tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petruk piye? Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan mang lunga saking mriki mang goleki temu didurunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk nala Garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Saguh mboten? Yo, aku saguh. Nek pun saguh, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu Panggulan Jagat. Petruk Bagong daramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Maune ngetutke satriya saiki mung ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungso. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ya cilaka ta maneh. Ayo. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petruk aku turno. Monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke anu napa macan. Ya sing ati-ati jaganen aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradesan. Penggaring Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten sigra amendhet sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala. Ical wujuding sumping Lombok Abang wenteh ana wujud Kyai Semar. Jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta, aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar mung kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki.
Mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa gelo. Atine ratu kae mau. Nadyan kowe dipageri karo menungso sing padha tresna karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pila mungsuh aku. Swar. Dina iki kelakon penjangkang ngono bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku kilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbe ora bakal serak. Ayo tak boyong dina iki regane ati.